Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita beli nasi. Cara pembikinan, nah, es goreng. Yes. Ayamnya besar ya. Iya sih tah. Iya sih sabar ya. Oke. Ulek. Ayamnya kayak gitu lah guys. Ayamnya gede. Semua ya. Satu Oke. bungkus berapa, Bos? 10.000. Nasi 10.000. taos, nasi geprek 12. Nasi geprek 12. Kali ini. Halo, Pak Ibu. Naki syuting, Mak. Kene, Pak. Wis rasan bayar. Rasan bayar, yo matur nuwun ya. Sapa jarang? Ya iya, sapa? Jamin. Kowe ora ndek yang bojone tanggut-tanggut. Jadi utang kacang kowe, Mbak. Jadi utang kacang kowe. Ora utang kok tak kei anggere Aku takon kei. gowo. Kayak remuk-remukan iki, Mbak ya. Aku tak terima montel lah kawin DKI yo. Yo bae. Wis tok sapa? Mama. Ora kan loro. Ora nduk. Ora tak kei. Mbok kei tenan. Yo iya ya Allah. Kok dereng njaluk ijo ijo. Ora nduk. Ya jujur sini. Amin. Sitok engko kurangan, Mbok. Batahe wae. Wes, Gak, Mbak, wes, wes. wes. Matur nuwun ya. Pun, Gak, pun. wes. Duwek ya tak kei. Kayak mbok ngetase kono kayak yo. Ora gelem kok. Ora gelem ya wis to ora usah dipaksa. Aku nek ora gelem ki ya beneran tak lebokno nek. Ah, saya ibu-ibu. Tempat gede tak kene. Nah, wes. Bau. Aku gak suka dengan bau. Biar rupaku jelek tapi aku gak suka bau. Hah, Itu saya go pironan iki sebelah. enak aja lah. Gue bacaan ini. Nah, ya kalau Sambel. Hah? Ya sambel ada, sambel. Sambel 10.000. Sausnya lah. Launane. Oh, Sausnya lah. Launan. Ya, pelaunan sausnya lah. sekarang kita. Sekarang juga. Yes. Sama Pak, banyak Pak. Hanya menyenangkan Pak, besar-besar sekali Pak. Sekarang ini. Wong wis Utah kok. anu kok wis mergawe gitu guys. Heeh. Anu wis cara ngono wis militer deh. Wonge di kontrakan akeh lho, Pak. Kontrakannya saken. Ngeri. Bang, ngeri. Pironan, Mas. Ya, Pironan. tironan rasa. Orangnya sakare, Jes. Terus. Lah matan kok wis buka, matan kok cek ngiler. Lucu, Mak, lucu. Lucu wis regep, guys. Matan iki rene ngono ki apa dienggo urung buka. Nek esuk ngono ku lho. Nek esuk cak sekolah iki jane wis buka ngono lho, Bos. Dadine ben umat-umatan. Iya. Sore dodol ya? Bisa dodol? Oh, bisa dodol, guys.
Lho guys, iwake gede-gede. Mbok go turu apa ora, Mami? Gak. Oh, alah enggak. Ora digo turu iki tuku omah jutaan ndang ora digo turu. Lah ya mae akeh jar iki mbok tinggal dodolan tok. Yo mae Pak Nobi. Omahe gamblek lho, Ger, sing duwe anu. Ini kayak kapal besar. Alah omah bakul digo dodol. Ayo kita tinggi Mak. Lah yo. Ini yo. Go dodol lah, guys. Yo, dodol yo sampe barang. Gawe nok guys, kalian biasanya orang mateng. Mbok kenapa iki sum tironan kula mulane. Usum tironan mulane ndekne sregep. Ora wis ora usum tironan ya karek biasa. Ngono guys. Jadi kayak regane 5.000, 6.000, 6.000, 8.000, 6.000, 10.000. Deh? Ayamnya 7.000 sekarang. Oh, ayamnya mbok undakno. Loh, kok kaya anu ae. Ayam ora mundak ngono. Oke. Dijerno ae. Gorengane ora usah bolak-balik. Mateng dulu. Iki iwake sing segar. Oh, gak dibumbu dulu ya iwake. Dibumbu mak, dimarinasi. Oh, sudah dimarinasi nih. Sudah. Sudah. Ya. Ditaruh kulkas. Ya. Biar mantap. Oh, sudah Nah, dimarinasi gak merasa. Gak merasa ya. Iwake gede-gede guys. Iwake lah. Besar-besar. Asli. Asli. Iwake asli guys. Cara pembikinannya ini nah. Kita sepil ya, biar kalian tidak usah beli. Bikin sendiri. Caranya diaduk-aduk, Diaduk-aduk guys. guys. Biar keribut. Ini gak getrik ya ora iso ya. Gak bisa. Semuanya Diwedai terus didusi, Mas. Diwedai. Didusi. Didusi guys. Diduk, no. Nah, nih. Nah. Nah, ini guys. Nggih. Buka dapur ya Pak iki. Didusi, Pak. Diwedai, didusi. Diwedai, Mas. Heeh, carane ngono, Pak. Iya, sam. Ilmu dari mana ini? Dari Dulu meguru di mana? dari teman. Terus enggak di restoran, enggak. Ya di pinggir jalan. Oh, di pinggir jalan. Ilmunya ya. Jadi ilmu ini Dari bermanfaat. Mas Gabuk. Oh, iya. Gabuk, ya. Oke, guys. Didudoi carane, orang arah ora didudoi carane, guys. Oh, rasa rahasia. Nah, rahasia dapur tidak usah. Nah, Gas. Kasihan yang doi tang terus aku dhewe. ah, rezeki anak sing ngatur ya, Bos ya. Tak khawatir. Nggak usah khawatir. Jute lari so, aku jute pesen yo nang kene. Kayak pesen pira aja, swidak, 50 ya nang kene, guys. Adamis langganan. Langganan aku. Aku kira pesen nang kene nggih rasa murah nang ndi. Mergo segane enak ngono lho. Segane lah. Beras premium. Lah sego sing didol-didol kuwi walah rasane atos. Iki segane empuk gar iki. Dadi iwake Kemasan 5 kilonan iki, Mak. lah iya inuk berase aku seneng tur ngedange mateng ngono lho. Nggih. Semenul. Pak. Cemenul. Kayak bokong bocun. Cemenul. Segane garo. Apa? Kalase. Atos ya Pak ya. Nggih. Atos. Oh, lho guys, ki Ini wak banyune bareng ngoten niku anu. gede-gede. Ampun kelemesan. Ampun keperak.
Ya, angel. Pengaruh air ya. Oke. Ini banyu bersih, guys. Banyu bumbunan lagi. Banyu bumbunan. Oh, masih dibumboni lagi. Oh, Crispy. oh, Nanti nangga dikasih tawar. oh, masih dibumbu lagi. Sudah dimarinasi, dibumbu lagi. Buat nasawar. Oh, ya. Marinasi lagi. Di kanggo Oke. crispy nih. Oh, kanggo crispy nih. Bumbu crispy nih. Oh, dimasukkan lagi nih. Oh, senggal dong. Diwedai lagi. No, iwaknya gede-gede dan tidak kecil-kecil, utuh. Harganya terjangkau. Ada 5.000, ada 7.000. Tepungnya pun bumbunan gitu. Enggak le, Pak. Mboten sama. Nggih teng. Terigune biasa. Nggih. Teng renten. Iwake dimarinasi. Iki jek bumbunan, iki jek bumbunan. Ya. Iwake iki ya wis dibumboni. Dimarinasi terus dikei terus iki. Tapi ngene-ngene lah ya angel iki, Pak. Kriwel-kriwel iki ya angel biasane. Dan jadinya seperti ini, besar-besar ini, guys. Ikannya besar-besar. Oh, gede-gede loh. Pohonnya Asli iki. asli ora tepungan. Asli tidak tepungan. Ora sopan. Nah. Wes Pak, ayo Pak. Wes ayo kok selak anak nangis ki. Wes guys. Oke. Amit ya, Dek ya. Amit. Oh, yo. Nangis ger, tak tinggal. Lah pe bancaan mile. Gak apa-apa yo. Nangis ger, ngandani kok. Nangis ngantek misek-misek sambo walah raraiku sithik ngono wis. Oh lah, kon tega kok ndi. Nah, asine gak dimatikan lho, Mbak. Iki gak jowo kabeh iki rong jowo iki. Nangis piye ora jowo. Bapur iki rong jowo blas. Asine mateke kaya dipateni kopi. Urung jowo iki, wong iki Cina, sik. Ya Allah. Akeh Cina wong. Nangisnya suwi mau, Pak. Luwung. Wah, lah ya bangeten. Gak karuan, Mbak. Mbak Pur gak gelem. Mbak Mur gak gelem nek waya nangis. Wes angel cah kuwi. Mbak Mur nangis lah ya gak gelem nek kurang mboke raine saithik ngono wis sam. Ya kamu nangis ale. Ya wis gak apa-apa, maaf ya. Ramatane ngantek bindul-bindul, guys. Wis. Lah, ki mau kan proses wis ngono mau ngger iwak, Rafa nangis, Dik. Nangis, Mak. Napa dek wae dereng tangi? Pur. Nangis suwi torong. Dangu, Mak. Tulungi mboten pura, ora ngarah gelem. Ora ngarah gelem ya cah kuwi. Tapi romboke aku ya maaf ya Le, aku mu iki apa yang api bancaan. Kowe tak bancani ya. Suara itu mungkin menang terus ngene. Nangis. Lah nangis. Tak syuting tip wong uti sampuk-sampuk. Wah, Wis ra ngono ya wis nger sam. Romboke mampu ngono wis. Asam. Ya wis akeh tak dicok. nggih Mak matur suwun. Ora tok dinding gari susah apa bancane. Gak mupeng gak. Pokoke dek kene-kene wis. Kalau didono prosese wis barapurung. Dulu pas bar, Mak. Urung din, jare iki urung. Sik su. Ketoke kok wis kepasang kabeh. Kepasang kabeh kuwi jek engko jek merosling piring iki terus. Oh, alah. Ben kinclong. Wow. Terus kiki urung gawe tundakan. Tundakane urung ki. Tundakane wis piye? Nggih, nek tundakan dereng maksudnya pemasangan tekel ini kuwi. Pemasang tekelan lha sing kono ya urung. Cek 5 sasi kas. Nek Iya. masak foto sitok. Ya Allah. Oh, Halus. kudu halus. Amarga golek dame kudu halus.
anu gen gak bar. Gak gandang bar. Di mana man? Dimane mah. Ben mereka lek damis Iya terus. nang sak dhewe ora enek rene. Proyeknya Prosesnya piye kata. nang ngono. Digawe kono ki nguri iki apa nek Arif ini ngongkone wis dhisik ae mak duwike wis anak. Yo wis. Oh, berarti parkirannya dipending riyen. Mbah aku dhewe ora roh Arif iki. Parkiran tak kongkon gawe dhewe gak jane. Parkiran kamar mandi tak kongkon gawe ngono lho dhewe dadi nek sing uyah ki ben. Deng preko. Heeh, engko nek pampoke kamar alah tuku ki lho. Kaya apa jenenge villa. Ngono ki enek karek ngeplok-ngeplok. Ngono. Niku to Mak, apa ki jenenge? Kemah ngoten niku. Enek cah villa kayu. Plek, lek enane eneng apa jeneng kan wonge TikTok to, TikTok Yeah. aku ndelok lek regane piro ngene. Oh, lek damis, lho lek nomere ngono. Kewene aku nyaur-nyauri ngono kuwi. Ya wis iki sebendi anu kurangan ben roh asli. Nah, ini guys. Wah, kita mulai pemasangan tackle sing belakang, karek pinggir-pinggir itu kabeh, guys. Oke guys, ini pinggiran iki ya apa ditambahi soalnya delok toh. Loh, delok saka pinggir ini isik kurang. Dan ini guys yang bagian pinggir iki. Loh. Iki dipasang apa wih? Pondasi. Pondasinya ditambahi lagi guys. Ini didelok saka kene. Ya kan bener dek mau iki pemasangan tackle iki sudah selesai semua.